Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi ajmain. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma alhimna ilman afqahu bi awamiraka wa nawahik, warzuqna faman na'lamu kaifa nunajik ya arhamar rahimin. Allahumma nakrimna binuril fahmi wa nakhrijna min zulumatil wahmi waftah lana abwaaba rahmatika fa ya arhamar rahimin. Wa bisanadil muttasil ma'alif hadzal kitab syaulillahi lahumul fatihah. Kasih tahu tuh anak, jangan tabuan. Bismillahirrahmanirrahim. Al haditsul ashiru utai hadis kang nomor 10. An Kulayb bin Khazim radhiyallahu taala anhu qala, ngendika sapa Kulayb, sami'tu mirungu sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yaqul, haleda ngandika sapa Rasul, ya qaumi he kaum ingsun, utlubu nyupriya sira kabeh al jannata ing swarga, bijuhdikum kelawan oleh nemen-nemeni sira kabeh, apa-apa wahrobu lan pada lumayu sira kabeh minan nari saking neraka, bijuhdikum kelawan oleh nemen-nemeni sira kabeh. Fa innal jannata mangka temen sunai suarga iku layanamu ora turu apa jannah, au layanamu ora turu sapa talibuha wong kang nyupri suarga. Wa innan naro lan temen sunai neraka iku layanamu ora turu sapa apa annar sapa haribuha wong kang lumayu ing nar. Wa innal jannata lan temen sene swarga iku mukhawifatun dan kubengi bil makari kelan perkara kang den sengiti. Wa innan naro lan temen sene neraka iku mukhawifatun dan kubengi bil ladzati kelawan perkara kang enak, wa syahwati lan kesenengan. Wala tulhikum mangka aja padang lale akan sira kabeh, mangka ajang lale akan opo al-ladzat wasyahawat anil akhirati saking mas'ala akhirat. Waja'alan tekafi hadithin akhara ing dalam hadis kang wene an Sa'idil Khudri saking sahabat Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala an anin Nabi saing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anau temen sunai Kanjeng Nabi ku qala ngendika sapa Kanjeng Nabi, yunadi undang-undang sapa munadin malaikat kang undang-undang, idza dakhala nalikane manjing sapa alul jannati ahli suarga fil jannati ing dalam suarga. Idza dakhala nalikane manjing sapa alul jannati ahli swarga oleh manjing fil jannati ing dalam swarga. Annalakum ing temen setune sira kabeh iku an tahyu nyenta urip sira kabeh, wala tamutu lan ora pada mati sira kabeh abadan ing dalam selawase. Wa annalakum lan temen manjing mangsa sira kabeh apa antasihlu nyenta sehat sira kabeh, wala tasqamu lan ora pernah lara sira kabeh abadan ing dalam selawase. Wa annalakum lan manjing mangsa sira kabeh apa antasubbu nyenta enom sira kabeh, wala tahromu lan ora tua sira kabeh abadan ing dalam selawase. Wa annalakum lan manjing mangsa sira kabeh apa antana'amu nyenta enak-enakan sira kabeh, wala tayasu mangka ora pada kengelan sira kabeh abadan ing dalam selawase.
Wa dzalika utai mengkono-mengkono yunadi iku qauluhu ta'ala dawe Allah ta'ala wa nudu antilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Wa nudu lan den undang-undang sapa alul jannah antilkumul jannata, antilkumul jannata, antilkum teman setune sira kabeh al jannata ing swarga. Antilkum den paringi sira kabeh ing swarga. Wa uristumu lan den paringi sira kabeh ing jannah bima kala sebab barang kuntum kang ana sira kabeh ku ta'maluna padang lakoni sira kabeh. Hadis kang nomor 10 kang diriwayataken saking sahabat Kulaib Ibnu Hazim radhiyallahu taala anhu pernah mirungu saking Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngandika ya qaumi utlubul jannata bijuhdikum wa rabu minan nari bijuhdikum fa innal jannata la yanamu talibuha wa innan nara la yanamu haribuha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan amanat kepada kita sekalian sebagai kaumnya, bahwasanya Rasulullah berpesan, wahai kaumku, jangan kamu berhenti mencari jalan menuju sorga, dan jangan kamu sekali-kali tidak mau menghindar dari api neraka. Artinya kita diperintahkan oleh Allah sesuai dengan kemampuan kita untuk mencari pahala, di mana pahala itu akan memasukkan kita ke dalam sorga. Kalau kita kekuatannya misal membaca Al-Quran dalam satu hari itu kuatnya 5 juz, ya sampaikan 5 juz. Itu bijuhdikum namanya, dengan usaha kita. Karena agama tidak memaksakan seseorang untuk mengerjakan sesuatu yang tidak kuat. Jadi mampunya kita apa? Sholat taraweh. Sholat taraweh kalau kita dibandingkan dengan yang lain mampunya 1 juz dalam satu hari, kita tidak mampu, sehingga kita akan menimbulkan sakit. Maka itulah jadi perintah Rasulullah, carilah sorga sesuai dengan kemampuan kalian. Artinya jangan sekali-kali menyerah sebelum kita coba. Kadang-kadang orang mengatakan, waduh saya tidak kuat, dicoba belum? Belum. Nah itu namanya belum bijuhdikum. Dengan upaya dan usaha kita mencari sorga sehingga kita tercapai. Begitu pula kita menghindar dari api neraka dengan kekuatan. Kalau kita misalkan ada kemaksiatan, sudah kuat tidak datang ke tempat maksiat, mampu, namun saya tidak kuat untuk tidak mendengarkan, maka itu sudah bagus. Berarti kita sudah berusaha dengan sekuat tenaga. Kalau bisa di dalam kemaksiatan ini jangan kamu melakukan dan jangan kamu mendengarkan hal-hal yang berbau maksiat. Itu perintah pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang-orang yang menyerah sebelum bekerja, orang-orang yang menyerah sebelum mencoba, itu namanya orang yang gagal. Ada murid diperintahkan untuk menghafal satu pelajaran. Waduh saya tidak kuat, ini tidak mampu kalau segini banyaknya. Dicoba belum? Belum. Setelah dicoba dapatnya separuh, berarti itulah juhdukum. Itulah upaya kalian. Itu usaha kalian, kuatnya separuh berarti. Nah tetapi kalau ditingkatkan kemampuannya, masa sih yang lain bisa saya nggak bisa, maka berusaha kembali. Nah itu namanya juhdukum. Semangat kita, usahalah mencari jalan ke surga sekuat tenaga. Hindarilah perbuatan maksiat yang mengarah kepada neraka sekuat tenaga.
Itu perintah Rasulullah. Karena apa? Karena orang-orang yang mencari kenikmatan sorga tidak ada yang akan berhenti. Sampai kapan? Sampai ajal tiba. Maka orang yang meninggal dunia itu dikatakan orang yang telah lulus menghadapi ujian. Karena apa? Dunia ini adalah cobaan, ujian. Maka apabila orang yang meninggal dunia, maka itulah telah selesai ujiannya. Selagi kita masih hidup, usahakan, berusaha, semangat sekuat tenaga. Fa innal jannata la yanamu talibuha. Karena orang yang mencari jalan ke sorga itu tidak akan berhenti. Artinya tidak akan tidur. Begitu pula orang yang menghindar dari api neraka tidak akan berhenti dan putus asa, selalu mencari menghindar dari api neraka. Ketahuilah wahai umatku, yang namanya sorga itu dipagar betis dengan sesuatu yang bertolak belakang dengan kemauan hawa nafsu, dengan enak-enak. Ini sorga. Kalau kita malam hari melek membaca Al-Quran, enak mana? Melek membaca Al-Quran dengan tidur. Enak tidur, berarti membaca Al-Quran dengan as-sahar. Kata orang Arab, al-waktu naum, waktu saum. Waktu tidur kita tidur, waktu melek kita melek. Sekarang orang waktunya tidur, kita melek belajar, berarti itulah sorga. Jadi pada prinsipnya sorga itu mana saja yang dibenci oleh hawa nafsu, oleh syahwat, itu sorga. Kita puasa bulan Ramadan, megel-megeli, weteng kempong, nang panas ngorong, nafsu pengennya apa? Makan, perutnya kenyang. Nah itulah sorga. Makhfufatun, dipagar betis dengan barang-barang yang disenangi dan dicintai oleh hawa nafsu dan syahwat. Itu sorga. Wa innan nar, dan neraka, ketahuilah wahai umatku bahwasanya neraka itu dikelilingi dengan sesuatu yang menjadi kesenangan dan syahwat. Ini neraka. Jadi harus tahu kenapa orang belajar harus tidak enak. Karena inilah kebahagiaan ke depan yang mengarah kepada surga. Anak-anak yang tidak belajar sehari-hari main ugal-ugalan, main handphone, biarkan. Kenapa? Dia akan menyesal masa depannya. Karena apa? Itulah hal yang disenangi oleh hawa nafsu yang pada akhirnya mengarah kepada neraka. Sama seperti itu. Kemudian pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fala tulhikum 'anil akhirah." Janganlah kalian lupa dengan kehidupan akhirat. Banyak manusia yang lupa terhadap kehidupan akhirat. Salat ditinggalkan, puasa tidak dilakukan, zakat apalagi rasa eman. Maka itu sama dengan membawa diri kita dalam kerusakan. Karena apa? Lupa dengan akhirat. Ingat, orang yang lupa dengan akhirat hidupnya tidak akan tenang, selalu gelisah. Karena apa? Disitulah kerusakan. Jadi harus ingat. Kemudian pesan Rasulullah yang terakhir di dalam hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Abi Sa'id Al-Khudri, pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila orang-orang ahli sorga itu masuk di dalam sorga, maka ada malaikat yang memanggil-manggil,
wahai orang-orang yang mendapatkan nikmat di dalam sorga, sekarang kamu akan hidup selama-lamanya, kamu tidak akan pernah kedatangan kematian. Ini apabila orang sudah masuk dalam sorga. Kenapa di dunia ini? Kemarin sudah dijelaskan bahwasanya manusia ini diciptakan oleh Allah tidak akan pernah mati. Itu pendapat Gubernur Mekah Abdullah ibnu Abdul Aziz yang menyatakan khuliqatil insanu lil abad, manusia diciptakan oleh Allah itu untuk hidup selama-lamanya. Namun prosesnya yantaqilu min alamin ila alamin ukhra, namun prosesnya akan berpindah-pindah dari alam satu ke alam yang lain. Alam arwah masuk ke dalam perut, namanya alam rahim. Alam rahim di dalam perut seorang ibu diproses macam-macam, ada yang 6 bulan, ada yang 9 bulan, ada yang 4 tahun baru lahir di dunia sesuai dengan ketentuan Allah di dalam qada qadarnya. Ada yang umurnya 30, ada yang 60, ada yang 90, kemudian pindah lagi, bukan mati, pindah dari dunia, pindah kehidupan kubur, dikubur hidup. Sampai kapan? Sampai datangnya al-qari'atu mal qari'ah, sampai datangnya hari kiamat. Hari kiamat dibangkitkan oleh Allah, dikumpulkan lagi di arah mahsyar, hidup lagi di arah mahsyar. Di sana akan dilihat amalnya oleh Allah, namanya alam jaza, alam pembalasan oleh Allah. Maka disitulah ketentuan manusia, wa nafarun fil jannah wa nafarun fis sa'ir, ada segolongan masuk sorga dan ada segolongan masuk neraka. Apabila orang-orang ahli sorga itu masuk sorga, maka malaikat itu akan memanggil-manggil, wahai ahli sorga, saat sekarang kamu akan hidup selama-lamanya, tidak akan pernah ketemu dengan mati. Karena apa? Sorga itu kehidupan abadi. Dunia ini adalah kehidupan fana, dari kecil dewasa, ya, menjadi sobi, naik lagi menjadi tamyiz, menjadi anak yang puber, naik lagi menjadi syab, pemuda, syab menjadi rijal, rijal menjadi syaibah, syaibah menjadi syaikha, syaikha menjadi haram, pikun. Itu proses. Karena apa? Dunia fana. Di sorga tidak ada kerusakan. Umure pada karo umure Nabi Isa 33 tahun. Orang kalau umur 33 tahun umure umat Nabi Muhammad, wah, lagi nyentrik ya. Wadonnya lagi ayu-ayune. Kok bakal umur 33 tahun? Lanang, wah, ganteng-ganteng ya. 33 tahun. Pada karo umurnya Nabi Isa. Apakah itu nanti berubah? Tidak. 33 tahun terus umurnya, tidak akan berubah. Hidup terus, tidak akan pernah mati. Ya, kalau di dunia kan ada prosesnya, bayi nanjak sesuai rijal, jadi pemuda, syab rijal, jadi wong tua toli mulai syaibah, metu uwane wis mulai rambute putih, matane kotok, mlakune lendok, ora lo, gampang kedodok. Kok bakal ngadeg suwe wenti saya ngoblok. Oh, ini tanda-tanda sudah mulai robah. Karena apa? Dunia fana. Karena dunia ini rusak, ada berubah. Lama-lama sakit menjadi haram, pikun, gigi hilang, mata kabur, badan mulai ropoh. Datang kematian. Karena hidup berubah. Tapi di akhirat tidak. Malaikat akan memanggil-manggil, kalian hidup sekarang dan tidak akan pernah mati. Satu. Yang kedua, apa lagi?
wa anna lakum an tasihhu wa la tasqamu abadah. Kamu di dalam sorga ini akan sehat selama-lamanya, tidak akan pernah merasakan sakit. Wong suarga ning dunya puasa wetenge kosong, nang angin kenceng masuk angin. Ini kan rusak namanya. Di sorga nggak ada. Wadone bersih-bersih, laka belek, laka keluar lendir, bagus-bagus wadone, masya Allah. Bakang lirik, masya Allah, jatuh cinta lelakinya. Maka lelaki, karena lelaki itu di zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa, maka lelaki yang ada di sorga itu kesenangannya waktu di dunia perempuan, maka di akhirat lelaki itu akan diberi perempuan lebih daripada 90 perempuan. Jejer rabine, doglong, ana sing cep, ana sing awake lemu, ana sing awake sedeng, ana sing semampai, ana sing bokonge gede, ana sing bokonge kayak triplek. Oh iya, macam-macam. Iya, masya Allah. Ning akhirat tapi. Oh. Nggih, kok bakal borean, waduh ayune beli kejagan. Barang ning kene wadon wis tua nganggo merah. Masya Allah dideleng sing guri ya kayak pakaian ngelumpruk. Dideleng sing arep ya medeni kena merah kayak kono. La ilaha illallah. Iya. Wadon fana ning dunya, ning akhirat surga ora. Wis mulane sing semangat luru akhirat. Sing semangat seluruh akhirat, karena di sini dipanggil oleh malaikat, kamu di dalam sorga selamanya sehat, tidak akan pernah ketemu dengan sakit. Jadi kalau ditanya di sorga itu tidak ada dokter, nggak ada. Ning dunya macam-macam. Oh, melakukannya pincang, dokternya beda, bagian urat saraf ditebak kejepit. Urak kejepit, engko anan dasar ada nyiliang tekanan ning dokternya beda loh. Ana maning sing bagian cungure rapet beda, ana sing untune oglek beda. Ning akhirat laka dokter waras terus, iku panggilannya malah malaikat. Kemudian apa lagi? Nggih, annalakum tasyubbu wala tahramu abadan. Wahai orang-orang yang masuk surga, kamu akan muda terus, tidak pernah ketemu dengan sifat tua. Jadi nom terus. Barang ning kene wong jening dunya pengen nom bae, ya beli bisa. Rada tua titik ganti masuk ning kecantikan. Oh, beli bore-bore masya Allah mahal, ana sing harganya karo 1,5 juta demi untuk menjaga keputihan wajah. Wes rada tua maning mulai ada kirut-kirut di pinggir mata, obatnya beda lagi. Pipine rada kempot, masuk disuntik silikon supaya mendukul. Beli urus suntikannya dosisnya gede sebelah, memble sebelah akhirnya loh. Kenapa? Wajar di dunia ini akan mengalami perubahan. Yang tidak ada perubahan di akhirat, nom terus. Terus apa maning? Wa anna lakum tana'amu fala tayasu. Di akhirat di sorga itu sehari-hari tidak pernah merasakan tidak enak, enak terus, nikmat terus, nikmat. Mangan rasanya nikmat ya, karena darun ni'am, karena tempat kenikmatan. Ini dunia mangan padahal masakan pada wingi nyambel ki nyambel enak wingi ya lu beda. Ning akhirat ning sorga enggak sama, semuanya nikmat yo, semuanya nikmat. Jadi benar apa pesan Rasulullah, ya ummati utlubul jannah bijuhdikum, carilah sorga dengan sekuat tenaga. Ini perintah
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu taala wa nudu antilkumul jannatu uritumuha bima kuntum ta'malun. Dipanggil-panggil orang-orang yang masuk dalam sorga. Wahai ahli sorga, sorga itu adalah bagianmu. Ini bagian orang-orang yang masuk. Mudah-mudahan kita termasuk ahlul jannah. Amin ya rabbal alamin. Mulai dari sekarang belajar untuk menjadi ahli sorga. Syaratnya apa? Ya tadi itu syaratnya. Carilah sorga dengan sekuat tenaga. Orang-orang itu kan di rumah pada buka jilbab supaya kelihatan lebih cantik. Lebih cantik pakai jilbab. Kita gambarkan, kalian ke pasar, kalau lihat baju yang ada di kaki lima itu nggak pernah dibungkus, sambil lewat saja bisa pegang. Oh iya, halus bahannya, oh iya kasar. Beda harganya dengan di pasar swalayan yang sudah dibungkus rapi, ada capnya, ada labelnya, kemudian ada tingkat-tingkatannya. Begitu datang, berapa ini mbak? Boleh saya megang dulu? Harus dibuka dulu plastiknya. Nah itu, wanita itu harus ditutup seperti itu. Barangkuan wong wadon beli ditutup nganggone klambi lekton, nunggange mobil elep, begitu munggah ya Allah pitik katon. Itu terus bikin penasaran kepada laki-laki. Sok anak bocah wadon nganggo laundress, nganggo pakaian rapi terbungkus semua, begitu naik mobil dau katon benti sebek, masya Allah penasaran. Barang nganggo rok mini ide belang melulu. Lah beda loh ya. An Abi Hurairah an Abi Hurairah telah diriwayatakan sang sahabat Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu. Qala ngandika sahabat Abu Hurairah, qala ngandika sapa Rasulullah Kanjeng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu hale ngandika sapa Allah taala Gusti Allah taala, a'dadtu nyawisaken sapa ingsun li ibadi maring kaula ingsun as-salihin kang saleh-saleh kabeh fil jannati dalam swarga ma ing barang la ainun kang ora nana mata iku maujud, la ainun kang ora nana mata iku ro'at ningali apa ain, wala udzunun lan ora nana kuping iku samiat krungu apa udzun, wala hadarun lan ora nana kumrenteg iku maujud ala qalbi basyarin ngate atine menungsa. Iqra'u pada maca sira kabeh in syi'tum lamun ngersaken sira kabeh kaulahu ing dawe Allah taala, kaulahu taala ing dawe Allah taala, kaulahu taala ing dawe Allah taala. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun. Fala ta'lamu mangkara wuru sapa sira apa fala ta'lamu mangkara wuru apa nafsun awak-awakan ma ing barang ukhfiya kang den samaraken apa malahum kadue kaum bayane maming qurrati a'yunin ata lahum kadue ahli swarga bayane mingkuroti ayunin saking penganteng-antenge ati jazaan halidadi piwales bimakanu sebab ana opo bimakanu sebab ana opo ahlul jannah aniku ya'maluna padang lakoni sapa ahlul jannah. Fa inna fil jannati mangkaiku tetep ing dalam swarga syajarotan ana wiwitan. Fa inna fil jannati mangkaiku tetep ing dalam swarga syajarotan ana wiwitan. Lautasiru lamun lumaku sapa raqibu wong kang nunggang jaran fi dhilliha ing dalam aube syajarah
mi'ata amin ing dalam zaman 100 tahun la yaqta'ha mangka ora pegot apa dhillus syajarah. Iqra'u pada maca sira kabeh in syi'tum lamun kersa sira kabeh kaulahu ta'ala ing dawe Allah ta'ala wa dhillim mamdudi wa ma'im maskubi wa fakiyatin katsiratin la maqtu'ati wa la mamnu'ah wa furushim marfu'ah inna ansha'nahunna insya'a. Al ayatan rusna sira ing ayat wa dhillin lan au bau mamdudin kang den dawaaken wa ma'in lan banyu maskubin kang den soaken wa fakiyatin lan wawan katsiratin kang akeh wala maqtu'atin lan ora pegot-pegot wala mamnu'atin lan ora nakang nyegah wa furushin lan piro-piro lemek marfu'atin kang den luhuraken. Inna temen sunna ingsun iku ansya'na nyukulaken sapa ingsun hunna ing alul jannah insya'an kelawan piro-piro insya'an kelawan piro-piro cukulan. Sahabat Abi Hurairah nyampaikan hadis saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala dawuh datang hadis qudsi, a'dadtu li'ibadis salihin fil jannah ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala hatarun ala qalbi bashar. Allah dawakan, saya siapkan, saya sediakan untuk orang-orang yang berbuat amal saleh di dunia kenikmatan berupa sorga, di mana di dalam sorga itu mala ainun ra'at, di mana di dalam sorga itu mata tidak pernah melihat. Sampean ning dunia ndeleng barang sing paling mulia, sing paling ajib bapak sok ndeleng barang sing paling bagus pisan ning dunia apa? Ning akhirat iku ning swarga kamu akan melihat barang yang tidak pernah dilihat di dunia. Ya coba, ana gelas iku digawene saking emas, pinggirane ditretes karo jamrud, ning sore tatakane iku digawe saking misik. Malah ainun ra'at, belum pernah dilihat di dunia. Subhanallah. Wala udhunun sami'at, telinga belum pernah mendengar. Masa restoran seberapa mahalnya beli pernah. Ada pesanan jatuh di depan. Wong ahli swarga lagi dodok bae. Pengen kopi, ketepluk ning ngarep kopi. Begitu diinung, oh kian mah kopi capanu pengen sing enak ini pahit, ganti. Wala udhunun sami'at, belum pernah melihat, belum pernah saya mendengar seberapa canggihnya restoran di dunia. Di akhirat akan ditemukan. Lagi nginum kopi, enaknya mana bakaran bolet gini, cepus bolet masih hangat bakaran, aduh kayak enak gorengan metune. Ya Allah Gusti, itulah wala hatar ala qalbi bashar, kerentege ati pengenane ati durung pernah ning dunya akal terjadi di sorga. Mulane Kanjeng Nabi pesen luru swarga sing kuat sak kuat aja nganggur, ayo terus gulati kayak konon. Itu disediakan. Ini adalah hadis qudsi, hadis yang disampaikan langsung oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan katakanlah, andai kata kamu mencari referensinya, bacalah ayat Al-Quran, fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu
ya'malun. Apa sebabnya diberikan nikmat seperti itu? Jazaa'an bima kanu ya'malun. Itulah pembalasan apa yang dilakukan pada waktu ning alam dunia. Kok rasa pegel beli terawih? Enggak, memang kita berusaha kok harus ikut terawih. Mau yang cepat apa mau yang lama, udah apa tergantung imam saya mah. Oke saja, tapi saya berusaha. Sholat tarawih itu adalah agar supaya ikhlas aja tuli bakal suwe ngelendeng suwe teman ngimami ya. Jangan seperti itu, namanya bi ghairi juhdikum, tanpa dengan usaha semangat kita. Sing nerima puasa wanawan panas, ngomong pangeran puasa digawe panas loh, jadi Gusti Allah ngomong baik. Mana kita tidak tergiur dengan emeng-emeng surga yang begitu nikmat, subhanallah. Kemudian jare Gusti Allah ning surga iku ana wiwitan. Lamun ana wong nunggang jaran ning sasore wiwitan di swarga nggih, itu selama 100 tahun tidak akan putus di bawah lindungan pohon-pohon surga. Sepira gedene wiwitane, gede tenan. Yang nunggang jaran 100 tahun beli kenang panas, beli kena sorot, masya Allah, muter-muter. Ya aran-aran surga mancing akal beli yang surga aja ya beli mancing akal. Mulanya Allah Ta'ala dawu mala ainun ra'at wala udhunun, beli pernah kerungu kita ning dunya anak wiwitan diputeri karo jaran 100 tahun blintok, beli pernah yang surga arane kah lo berbicara surga dudu ning dunya dudu aten. Kemudian apa maning Iqra'in syi'tum wa dhillim mamdud wa ma'im maskub wa baqiyatin katsirah la maqtu'ati wa la mam wa furushim marfu'ah inna ansha'nahunna insya'a. Coba pertama, wa dhillim mamdud, pohon yang akan melindungi manusia sepanjang jalan, mamdud. Wa ma'im maskub, air yang selalu disediakan. Butuh banyu apa biana. Kemudian wa faqiyatin katsira, buah-buahan sak anane. Ana wong ning swarga lagi ungkang-ungkang, ya Allah pengen mangan ciplukan, ana ciplukan. Iya, masya Allah, iya. Gusti pengen mangan apa maning sing langka-langka ning dunya, cepluk ana nggih, anak kabeh. Wa faqiyatin katsirah, wa faqiyatin katsirah wala maqtu'ati wala mamnu', buah-buahannya itu tidak mengandung musim. Mangga ana musime loh, jagung ana musime, ning sorga langka. Beli musim-musime ngelamun pengen mangan pelem gedong cepus teka dudu musime, padahal dudu musime. Masya Allah, tidak ada halangan ning dunya aja mangan godong melinjo konene lara encok. Ning swarga laka mangan apa bae enak yo. Aja mangan daging kone mengandung darah tinggi, padahal yang namanya kambing itu tidak ada yang mengandung darah tinggi, mengandung anake ya. Kemudian apa lagi? Inna ansha'nahunna insya'a, Allah menciptakan wanita-wanita yang masuk surga itu akan dikembalikan. Mulane kalau waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
ada di Ja'ronah. Ja'ronah itu adalah salah satu nama wanita yang tua yang ahli ibadah. Ya, sekarang menjadi mikot. Oh. Mikot Rasulullah yang paling dicintai adalah Ja'ronah. Ke sana ke Ja'ronah. Sampai di Ja'ronah, ibu Ja'ronah nih matur karo Rasulullah. Ya Rasulullah, orang setua saya, badan sudah keriput, rambut sudah putih. Apakah saya kalau siang puasa, malam munajat kepada Allah, apakah ada saya ini tanda-tanda masuk surga? Jare Kanjeng Nabi bari gemuyu, ibu Ja'ronah, laka wong tua kaya sampean ning swarga ku. Akhirnya Ja'ronah nangis sejadi-jadinya. Ya Allah Gusti, semena ibadah kayak ke nenek, kita masih durung bisa jadi penduduk sorga. Begitu nangis Ja'ronah, Rasulullah tadi menjawab, ibu Ja'ronah, inna ansha'nahunna insya'a faja'alnahunna abkara uruban atsraban li ashabil yamin. Ja'ronah, jangan khawatir, setua kaya sampean diroba ning Gusti Allah. Kedadiane dadi no maning, perawan maning. Lho, umure karo lanange sepantar. Uruban atsroba, dedege pada, umure pada, romantis. Kalau mau ingin romantis yang abadi, engkau ning akhirat. Lho, engkau bakal dua laki ngomong, Mas, mari kita bangun romantis kita yang abadi. Di mana, Dek? Di sorga. Maka jadilah engkau imam yang setia. Jogia. Kanan kamu. Aja jadi imam sing plin-plan. Karena inna ansha'nahunna insya'a faja'alnahunna, khusus kanggo wanita, faja'alnahunna ning dunyane anake 8, tekang akhirat perawan maning. Bagi ning dunyane dadi rangda buluk kah. Rangda buluk ya orang nawak wis rangda buluk pisan. Ning akhirat manjing swarga dadi perawan maning. Wis njaluk bae karo Gusti Allah moga-moga dadi ahlul jannah. Qala al musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumin fid dharain amin. Warwiyalan dan riwayatakan anil Mughirah ibni Syu'bah, saking sahabat Mughirah ibnu Syu'bah radhiyallahu taala anhu, annan nabiyya ing temen sunah apa annan nabiyya temen sunah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngandika sapa Kanjeng Nabi, naja munajat sapa Musa, Nabi Musa, Rabbahu ing pangerane Nabi Musa. Ya Rabbi, du pangeran kaula. Ya Rabbi, du pangeran kaula, akhbirni, kaula aturi paring kabar panjenengan ing ingsun fi akhiriman ing dalam akhire wong yadkhulu kang manjing sapa man al jannata ing swarga. Kam iku pira yakunu ana lau kadue yakunu ana lau kadue man yad akhiru may yadkhulul jannah minal jannati, saking bagian saking swarga. Qala dawu sapa Allah taala, Gusti Allah taala, ya Musa, he Nabi Musa, la yabqa ora tetep finnari ing dalam neraka sapa muslimun wong Islam, illa rajulun angin wong lanang, wahidun kang siji, ukhrijuhu kang ngetokaken sapa ingsun ing rajul birahmati kelawan rahmat ingsun. Wayaqifu mangka ngadeg sapa rajul ala babil jannati ngate lawange swarga. Fa aqulu mangka dawu sapa ingsun lahu maring rajul, udkhul manjing sapa sira al jannata ing swarga.
wa yaqulu mangka matur sapa rajul kaifa hale kaya apa adkhulu manjing sapa ingsun al jannata ing swarga wa qad akhadha lan hale wis ngalap sapa nasu manusa manazilahum ing pira-pira panggonane nas wa darajatihim lan pira-pira derajaten nas walam yabqa mangka ora tetep likadoe ingsun apa syai'un swiji-wiji wala makanun lan ora nana panggonan wa aqulu mangka ngendika sapa ingsun ya abdi he kaula ingsun atardo anataridho sira fil jannati ing dalam swarga minal makan saking panggonan miqdaro mamlakatin ing kira-kira ratu loro miqdaro mamlakati malikaini ing kira-kira luase kekuasaan ratu loro fid dunya ing dalam dunya wa yaqulu mangka matur sapa rajul qad raditu teman-teman ridha ingsun wa aqulu mangka ngendika sapa ingsun lau maring rajul udkhul manjinga sapa sira al jannata ing swarga wala kalan iku tetep kaduwe sira adhafu dalika utawi kengelane mengkono-mengkono qadar wa a'tahu mangka paring sapa Allahu ing rajul biqadri mamlakati arba'atin kelawan kira-kira keratone ratu papat mim mulukid dunya saing pira-pira ratu kang ana ning alam dunya. Qala ngandika sopal musannifu kiai musannif rahmatullahi utai tambahi rahmati Allah iku alaihi muga-muga ing atase kiai musannif yakunu ana apa qadrun anaiku mithla khurrasana umpamane tanah khurrasan wa iraq lan tanah Irak wa yamana lan tanah Yaman wa Syamin lan tanah Syam prien kuno masalu khurrasan wa iraqin ngoten wa iraqin lan ambane tanah Irak wa Yamanin lan tanah Yaman wa Syamin lan tanah Syam. Qala ngandika sapa kiai musannif sifatul jannati utai sifate swarga iku aktsarul luwi akeh mimma tenimbang yukso kang den itung apa mak walakin la buddha tetapi ne ora kenang ora min dzikrin nari saking nutur neraka indahu ing dalam sandinge zikrul jannah. Qala ngandika sapa Anas ibnu Malik radhiyallahu taala anhu sahabat Mughirah ibnu Syu'bah nyeritakan hadis saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menceritakan bagaimana kala waktu Nabi Musa munajat memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah ceritakan kepada saya, dari Nabi Musa, ya Rabbi akhbirni an akhiri man yadkhulul jannata, ceritakan kepada saya ya Rabb seseorang yang paling akhir masuk surga. Oh, kayak ngapa wong sing paling terakhir manjing surgaku? Apa sing tukang tangi sholat subuh kawanan terus ta? Jadi Nabi Musa pengen wuruh, kayak ngapa sih wong sing terakhir manjing suargaku konon. Akhirnya apa? Dijawab ning Nabi ning Gusti Allah, kam yakunu lahu minal jannah, kemudian ceritakan kepada saya ya Allah
Berapa luasnya? Orang yang terakhir bagian masuk di dalam sorga tempatnya. Jadi Nabi Musa takon, luasnya sepira wong akhir je. Bokat kayak yang BTN. Wong terakhir olie RSSSSSS. Halo. Rumah sangat sederhana, susah, selonjor. Barangkali seperti itu dijawab oleh Allah. Kemudian Allah Ta'ala menceritakan kepada Nabi Musa sesuai dengan munajatnya Nabi Musa, ya Musa la yabqa fin nari muslimun illa rajulun wahidun ukhrijuhu bi rahmati. Nabi Musa, tidak ada yang tersisa di neraka orang-orang yang waktu hidupnya itu menjadi orang muslim. Artinya apa? Tidak ada orang muslim yang tetap di dalam neraka. Pasti akan diangkat. Seberapa dosa banyaknya pasti akan diangkat oleh Allah dengan rahmatnya Allah. Jadi ana wong ning neraka ku terakhir. Berarti neraka ku napa? Genai siapa? Dudu genai wong Islam. Maka Allah Ta'ala seringkali firman di dalam Al-Quran, lahum ashabun narihum fiha khalidun. Mereka orang-orang kafir itu orang yang memiliki, mempunyai neraka. Berarti wong Islam beli dua neraka. Cuman akeh wong Islam dianjingaken ning neraka. Karena apa? Dianjingaken, bukan pemilik. Pemilik neraka siapa? Orang kafir. Orang-orang kafir itu memiliki neraka. Orang Islam tidak punya neraka. Karena apa? Jare Kanjeng Nabi, la yabqa muslimun finnar birahmati. Tidak ada orang muslim yang akan tetap selama-lamanya di dalam neraka. Kita angkat dengan rahmatku. Jare Gusti Allah. Kemudian orang muslim ini setelah diangkat oleh Allah, dibawa ke sorga. Begitu di pintu sorga, niku menang baik. Celingak, celinguk kayak wong bingung. Kayak wong tangi turu kon mangan. Celingak, celinguk. Jare bature, sahuriku. Jarak, celingak, celinguk. Yang wong tangi turu kon sahur, beli kongen raup dingin. Tuh. Akhirnya apa? Matur karo Gusti Allah, ya Allah, bagaimana saya akan masuk surga ya Allah? Tempat, tingkat sudah dihuni semua oleh ahli surga yang duluan masuk daripada saya. Saya sudah tidak ada tempat lagi ya Allah. Akhirnya dibikinkan tempat oleh Allah. Wahai orang muslim yang masuk surga yang paling akhir, saya tempatkan kamu seluas tempat 2 kerajaan di dunia. Jadi lamona anukah dibandingkan Indonesia, Nusantara karo Malaysia, semono ambane. Masya Allah ya, pegel kelilingnya ya. Iya, Masya Allah ya. 2 kerajaan iku paling ciut-ciute tempat wong kang ana ning swarga. Bejo, Masya Allah, malah ngomongnya gak kadang saking eron ala bejo nang saking luas. Kamu mau nggak dupai tempat seperti itu? Jare Gusti Allah katen nggih. Kemudian fayaqulu qad raditu, nggih Gusti sampun menawi mekaten bagian kula nrima. Itu paling akhir-akhirnya orang masuk surga. Kemudian Allah Ta'ala dawuh, udkhulil jannah walaka adhafu dzalik. Masuklah surga, kamu akan saya kasih 2 kali lipat daripada kerajaan dunia. Berarti rong Indonesia karo Malaysia, berarti Thailand.
Oh, kegawa Vietnam, kegawa patang kerajaan. Luas. Waduh ya pegel kelilingnya. Oh, iya. Ngelilingannya pegel. Itu ibarat paling sempitnya orang masuk surga. Sing dingin kaya ngapa luasnya? Ya mau kamala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Itu surga. Mulane gak beli ketemu ngakal. Surga ku. Wis kok ben jaluk mancing bening surga. Ya coba beli mancing ngakal. Buah-buahan laka mandege. Ketiga ngentak-entak anak timun. Ya Allah surga. Ning dunya angel tas banjiran luru ceplik. Ning surga ceplik kari ngomong bae do pengen nyambel pedes tepluk. Ceplik anak. Iya, wis ana masyaallah. Enake makine mangane karo bakaran sate. Sate teka. Oh iya. Barang ning kene pengen sate mengjunti dingin. Mengdermayu dingin. Ning surga baru ungkang-ungkang we sate ana cepluk ya. Teka. Mulane mala ainun ra'at. Oh, iya. Allahumma inna nas'alukal jannah wa ma yuqarribuha min amalin aw fi'lin aw amal. Ya Allah, kami mohon surga. Tuntunlah kami, perbuatan kami, ucapan kami, perbuatan kami, sehingga kami bisa masuk surga. Wa na'udzubika minan nar wa ma yuqarribuna ilaiha min qaulin aw fi'lin aw amal. Ya Allah, kami jauhkan dari api neraka, baik ucapan, perbuatan, jauhkan ya Allah. Itu permintaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala apa yang disampaikan di dalam hadis qudsi menjelaskan apa yang disampaikan ceritanya Nabi Musa pada waktu munajat. Kiai Musannif menggambarkan luasnya orang yang paling terakhir masuk surga itu sama dengan apa? Khurasan, Irak, Yaman, Syam. Luasnya insyaallah. Irak luas, Yaman luas, Syam luas, Khurasan luas. Kayak konon ambane. Iku tempat akhir-akhirnya wong manjing swarga. Qala al-musannif rahimahullahu taala alai yakunu ana mithlu Khurasan. Qala ngandika sapa Anas, sahabat Anas ibnu Malik radhiyallahu taala anhu, lamma nuzilat semangsane temurun apa hadil ayatu iki ayat rupane wa inna jahannama la mau'idum ajmain. Wa inna jahannama lan temen setune neraka jahannam iku la mau'idum yakti bakal dicawisaken. Lama wa'idum yakti nyawisaken, dicawisaken apa jahannam hum ing kupar ajmaina khalas kabehane. Baka mangkamu nangis sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukaan kelawan nangis bukaun syadidun. Baka mangka nangis sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukaan kelawan nangis syadidan kang banget. Au baka atawa nangis apa ashabu pira-pira sahabat Kanjeng Nabi sawan niku wabaka koten wabakalan nangis sapa ashabu pira-pira sahabat Kanjeng Nabi li bukai karena nangis Kanjeng Nabi. Wala yadruna lan ora pada ngerti sapa ashab ma ing ayat nazala kang temurun bi kelawan ma sapa Jibrilun malaikat Jibril alaihissalam
walam yastati lan ora kuasa sapa ahadun wong suwiji ayas alahu ing yen tatakon sapa ahad ing Kanjeng Nabi wa kana lan ana sapa nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku idza ra'a nalikane ningali sapa Kanjeng Nabi Fatimah ta ing Sayyidah Fatimah radhiyallahu taala anha fariha mangka seneng sapa Kanjeng Nabi biha kelawan Siti Fatimah fantalaqa mangka budalan sapa Abdurrahman ibni Auf sahabat Abdurrahman ibnu Auf ila babi Fatimah maring lawang Siti Fatimah wa fi riwayatin lan ing dalam sijina riwayat wa fi riwayati Umar ibn al-Khattab lan saking riwayat sahabat Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala mangka ngandika sapa Abdurrahman assalamu alaiki utai keselamatan iku alaiki muga tetap ing atase salira ya binta fa Rasulillah ya anak wadone Kanjeng Rasulillah qalat mangka ngendika sapa Siti Fatimah alaikas salam alaika muga tetap ing atase panjenengan assalamu utai keselamatan faqalat mangka ngendika sapa Siti Fatimah man iku sapa anta utai sira faqala mangka matur sapa Abdurrahman ana utai ingsun iku Abdurrahman sahabat Abdurrahman ibnu Auf faqalat mangka ngendika sapa Siti Fatimah ya bana Auf sahabat Abdurrahman ibnu Auf ma utawi apa jaa teka bika kelawan sira ma utawi apa jaa teka sapa Abdurrahman ma utawi apa jaa teka bika kelawan engkau bika kelawan jaa teka apa ma bika kelawan sira qala ngamatur sapa Abdurrahman taroktu tinggal sapa ingsun an nabiya ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakian hale wong kang nangis khazinan tur kang susah wala adri lan ora weruh sapa ingsun ma ing barang nazala kang temurun bihi kelawan gawam sapa Jibrilun malaikat Jibril alaihissalam faqalat mangka ngendika sapa Siti Fatimah tanahi ngalia sira mimbaini yadai saking ngarep ingsun hatta adumma sehingga ngumpulaken sapa ingsun ala nafsi ngate awak ingsun siabi ing klambi ingsun wantolakolan budalan wantolakolan budalan sapa ingsun ailan nabi maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la'allahu menawa Kanjeng Nabi ku yukhbiruni nyeritakan sapa Kanjeng Nabi ingsun bima kelawan barang nazala kang temurun bi kelawan mas sapa Jibrilun malaikat Jibril fala basat mangka nganggo sapa Siti Fatimah syamlatan ing kemul khaliqan kang bodol kang amoh qad hita teman-teman jahit sapa Siti Fatimah bitnaya asyara kelawan rolas tambalan apane makanan panggonane bisakfi warokin nakhli kelawan bisakfi warokin nakhli kelawan tapase godong korma atau bibitan korma falamma kharajat mangka semangsane metu sapa Fatimatun Siti Fatimah nadhara ningali ilaiha maring Siti Fatimah sapa Umarun sahabat Umar radhiyallahu taala anhu fawadha mangka nyelehaken sapa Umar ya dahu ing astane sahabat Umar ala roksi ngate sira sahabat Umar wanada lan undang-undang sapa Umar ya khazanah aduh susah ingsun li Khuzni binti Muhammadin kena susah anak wadone Kanjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Fa inna banatin mangka temen sune fa inna banati qaisara mangka temen setune anak wadone ratu Kaisar wa Kisra lan raja Kisra yalbasna nganggo sapa banat Kaisar lan Kisra al harira ing sutra wasundusalan sutra alus wa bintu Rasulillah lan anak wadone Kanjeng Rasulullah sallallahu fi sumlatin nganggo kemul min supin saking bulu qad khita kang teman-teman den jahit apa sup bitnai asyara kelawan rolas apa ne makanan panggonan biwaroki sakbin nakhli kelawan pak tapas godong korma walamma dakhala mangkas mangsane manjing sapa Fatimah tu Siti Fatimah radhiyallahu anhu qalat ya Rasulullah he utusane Allah ala taro anata ningali anata werupan jenengan anna Umar temen sedene sahabat Umar iku ya tahajjabu heran sapa sahabat Umar min libasi saking klambi ingsun wa wallazi mangka demi zat ba'atsaka kang utus sapa ladzi ing panjenengan bil karamati kelawan kemuliaan mali oranana iku kadue ingsun wala li aliyin lan ora kadue sahabat Ali firasun utawi lemek mundu khamsi sinina ing dalam awit zaman 5 tahun illa maska kaisin angin kulite wedus gibas illa maska kapsin angin kulite wedus gibas ta'allafa kang ngamet sapa sahabat alai ingat kapsun bil bahari ana ing alas bairona ing onta kita fa iza kana mangka nalikane tinemu apa lailu bengi iftarosna gawe lemek sapa ingsun hu ing mas kakabsin wa in mirfaqona wa inna mirfaqona minal adim gini ku ya wa inna lan mangsa balik kita ndis mau minal adi iku minal adi misaking lulang aswa kang utawi isine andende awa inna mirfaqatuna lan temen setuhune bantal kita iku min adi min saking lulang min adi haswuha utawi isine adim iku sakpun nakhli tapase korma kala ngandika sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Umar he sahabat Umar dak tinggala sapa sira ibnati ing anak wadon ingsun la'alla menawa ibnati iku takunu ana sapa ibnati anaiku fi khailis sabiqing dalam jaran kang banter qalat matur sapa Fatimah tu Siti Fatimah radhiyallahu taala anha fida kautai tebusan tuan iku nafsi awak ingsun ma iku apa alladzi utai perkara abka kakang nangisaken apa alladzi ing tuan qala mangka ngandika sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa kaifa mangka khalaqaya apala abki ora nangis sapa ingsun waqad nazala lan teman-teman temurun sapa Jibrilun malaikat Jibril alaihi ingata alaihi salam biadil ayati kelawan gawa iki ke ayat biadil ayati kelawan gawa iki ke ayat
wa inna jahannama la mau'idum ajmain. Niku ayate kultu matur sapa ingsun ya Rasulullah Kanjeng Rasulillah akhbirni kaula aturi nyeritaken tuan ingsun an babin saking lawang mina saking jahannam. Qala ngandika sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Fatimah wa Siti Fatimah inna ahwana babin teman setune ringan-ringane lawang mina saking jahannam iku sab'una 70 apane alfa jabalin ewu gununge min narin saking neraka wa fi kulli jabalin lan iku tetep saban-saban gunung sab'una utai 70 apane alfa wadin sewu jurange minan nari saking neraka wa fi kulli wadin lan iku tetep saban-saban jurang sab'una utai 70 apane alfa alfi sya'bin jutane piring minarin saking neraka wa fi kulli sya'bin lan iku tetep saban-saban piring alfu alfi madinatin utawi sejuta kota wa fi kulli madinatin lan iku saban-saban kota sab'una utai 70 apane alfa alfi qasrin sejuta bangunan min nari saking neraka fi kulli qasrin iku tetep ing dalam saban-saban panggung bangunan alfu alfi darin utawi sejuta umah min narin saking neraka wa fi kulli darin lan iku tetep saban-saban umah sab'una alfa alfin utawi 70 juta umah min narin saking neraka wa fi kulli baitin lan iku tetep ing dalam saban-saban umah sab'una alfa alfi sundukin utawi 70 juta peti min narin saking neraka min narin saking neraka wa fi kulli sundukin lan iku tetep ing dalam saban-saban peti sab'una alfa alfi naw'in utawi 70 juta warna minal adzabi saking siksa laisa ora nanafia iku tetep ing dalam sab'una alfa alfi naw'in adzabun utawi siksa apa ngono yasau kang Muhammadani apa kullu sahibihi apa kullun saban-saban suwiji sahibahu ing wong kang anduweni sahibahu ing wong kang duweni siksa wah fa'in qasaqatat fa'in fasaq apa fa sahibahu fa'in fasaq qala ngandika sapa sahabat Anas fasaqatat mangka tiba sapa Fatimah tu Siti Fatimah radhiyallahu taala anha ala wajiha ing atase wajah Siti Fatimah wa yatakul wa yautai Siti Fatimah iku takul ngandika sapa Siti Fatimah alwailu utawi kecilaka utawi cilaka iku liman kadhe wong dakhala kang mancing sapa man annara ing neraka wasami'a mangka mirungu sapa Umar sahabat Umar radhiyallahu an qala ngandika sapa sahabat Umar ya laitani kuntu kabshan ya laitani adu pengen ingsun kuntu ana sapa ingsun ana iku kabshan dadi wedhus li ali maring ali ingsun pada bahu mangka pada nyembelih sapa ahli ing ingsun wa akalulan pada mangan sapa ahlun lahmi ing dagi ingsun wa farraqulan misa-misa sapa ahli wa farraqulan misa-misa sapa ahli a'dha'i ing balung ingsun wa mazzaqulan ngremed-remed wa mazzaqulan ngremuk-ngremuk sapa ahli ing ingsun idhami ing balung ingsun walam asma lan ora krungu sapa ingsun bidzikri jahannam kelawan nutur neraka jahannam fa aqbala mangka madhep sapa Abu Bakrin Siddiq sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an wa utai sahabat Abu Bakar iku yaqulu ngendika sapa Abu Bakar
ya laitani kuntu ta'iron fil maqor fil mafarizi kuntu iku kuntu ya laitani adu kepengen ingsun iku kuntu ana sapa ingsun ana iku ta'iron dadi manuk fil mafawizing dalam piro-piro alas akala akilun kang mangan atimaro ing wawan wa asrobulan akilun kang mangan sapa ingsun atimaro ing wawan wa asrobulan nginung sapa ingsun min anharin saking pira-pira bengawan wa awalan ngungsi ingsun al-aghsana ing pira-pira pang minal asjari saing pira-pira wiwitan walaisa lan ora nana alayya iku tetep kadhe ingsun apa hisabun hisab wala azabun lan ora nana siksa wala asma'u lan ora krungu ingsun bidzikri jahannam kelawan nerangaken kelabi dzikri jahannam kelan nutur neraka jahannam summa kharaja mangkata limetu sapa aliun sahabat Ali karramallahu wajah wa sahabat Ali ku yaqulu dawu sapa sahabat Ali ya laita ummi lam talidni wa ya laitani mitu sabiyan wa ya laitani kuntu khashisan ya laitani ya laita ummi menawa aduh menawa kepengen ingsun ya laita menawa kepengen ingsun ya laita ummi menawa ibu ingsun iku lam talidni orang lahiraken sapa ummi ing ingsun wa ya laitani lan menawa iku mitu mati sapa ingsun sobiyan hale masih bocah wa ya laitani du kepengen ingsun iku kuntu ana sapa ingsun ana iku khashisan dadi suket akalatni mangan ing ingsun opal bahaimu piro-piro raja kaya wa ya laitani lan menawa ingsun aiku asiba utawi sato galak mazakot kang remed-remed nyewek apa siba lahmi ing daging ingsun walam asma lawalan orang rungu sapa ingsun bidzikri jahannam kelawan nutur neraka jahannam summa kharaja mangkata limetu sapa Salman sahabat Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu nahwa dzalika nahwa baqiyatil gharqadi ngene ku nggih ing umpamane kuburan baki al-gharqad wa utawi Salman iku wadiun wong kang nyeleaken ala rosi ngate sirahe Salman wa utai Salman iku yunadi undang-undang sapa Salman bi ala sauti kelawan bantere suarane Salman wa bu'da safari aduh adolunga ingsun wakilata zadai lan setitike sangu ingsun fi safaril kiamat ing dalam lelungan ing dina kiamat sumalaqiyau mangkatoli tetemu ing Salman sapa Bilalun sahabat Bilal radhiyallahu an faqala mangkangan dika sapa Bilalun sahabat Bilal mali ora nana mali utawi iku tetep kadue ingsun aroka ningali sapa ingsun ing sira ya Abdallah bakian hale wong kang nangis khazinan kang susah qala ngandika sapa Salman qala ngandika sapa ndi ngono sapa wa qala lan ngandika sapa Salman alwailu utai cilakai kuli tetep kadue ingsun walakalan kadue siraya Bilal sahabat Bilal ingkan alamun ana apa masiruna nggon balik kita ba'da lubsil qatri ing dalem sawise nganggo ba'da lubsil kutni ing dalem sawise nganggo lawon
itu geus dibungkus kelawan lawon. Wal katana lan sutra babaan na iku nalbasu nganggo sapa kita mimaktuatin nironi sanging piro-piro saking piro-piro genine neraka. Kala ngandika sapa Salman, qalu fal wailu mangkau tai cilakai kulika dua ingsun walakalan panjenengan ya Bilal sahabat Bilal ingkana lamun ana apa masiru nanggon balik kita ba'da munaqatil azwajing dalam sawise ngrangkul piro-piro bojo iku nakronu gandeng kita ma'asyaitani serta setan fil aghlaling dalam piro-piro benggu. Wal wailu utai cilaka ikuli tetap kadue ingsun walakalan kadue panjenengan ya Bilal ya sahabat Bilal idza suqina nalikana dan inumi kita min apa kono min hamimiha saking banyu panase jahanam wa at'imna lan mangani sapa kita min zakumia saking erine neraka jahanam. Niku sifat-sifat neraka kang dijelasaken dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hukiya wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa karimina wa dukhrina maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala ashabi rasulillah ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shrah sudurana wa yassir umurana wa hlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu qawlina. Bismillahil fattah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul huzna idza syi'ta sahla. Sahil alaina ya Allah umurana umurad dunya wal akhir wa sahil alaina ya Allah li hifdzil qur'ani wa fahmi. Allahumma ya muallima Musa allimna wa ya mafhuma Sulaiman fahimna wa ya mu'tiya Luqman al hikmata wa fasal al khitab i'tina al hikmata wa fasal al khitab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma inna nastaudi'uka ma naqra'na wa ma nahfadna faturaddana alaina inda hajatina ya man la yudayyu wada'iyahu birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.